Nek suami sing sae urung wayahe jaluk duit, Terus istrine diwehi ndang duit. Suami sing sae, Pak, nuwun sewu. Istrine jaluk 10.000, diparingi 100.000. Niku nek suami sing sae. Nggih, Pak, nggih. Dipun saged dipahami nggih, Bu? Itu juga perlu ilmu. Makanya dengan ilmu akan indah. Nabi Sulaiman itu ditanya oleh Allah, "Hei Nabi Sulaiman, engkau tak beri harta, tahta, wanita, dan ilmu, pilih mana?" Nabi Sulaiman milih ilmu. Ternyata dengan ilmu, harta, tahta, wanita, tambah satu apa, Bu? Toyota. Saged napa tercekel berkat napa ilmu. Ngoten. Rasul matur ya, "Utlubul ilma walau kana bissin." Tuntutlah ilmu walaupun ke negeri Cina. Ngoten, artinya begitu pentingnya ilmu. Nun sewu, niku wonten sahabat Nabi ingkang asma sahabat Sa'ban. Sinten, Bu? Sa'ban. Sahabat niku wonten Syauban Asori, ada namanya Sa'ban. Ini sahabat Sa'ban. Sahabat Sa'ban itu senengane niku teng majelis taklim ngeten iki kalih Rasul. Kalau sholat jamaah mesti awal, seneng niku. Lah, suatu saat sahabat Sa'ban niku kok mboten rawuh. Nabi nanyakaken teng para sahabat, "Eh, para sahabat, itu sahabat-sahabat kok rene? Iki nyandi? Ayo diparani nyomae." Akhirnya diparani teng daleme nggih, Bu. Ternyata waktu teng daleme dipapak oleh istrine, "Ya Rasul, suami kula sampun innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Pesene apa wae istri sahabat? Biasanya wong nek sedo dadak iki enek pesene. Pesene ngeten, "Ya Rasul. Mengapa tidak yang lebih jauh?" Napa, Bu? Mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor loro, mengapa tidak yang lebih baik? Apa, Bu? Mengapa tidak yang lebih baik? Nomor tiga, mengapa tidak yang lebih banyak? Ternyata niku pertanyaan istri Saban itu disampaikan dumateng Rasul. Akhirnya dijawab oleh Rasul. "Eh, istri Saban, pesene sahabat Saban ngono ki artine ngene. Sahabat Saban itu kan rajin ngaji. Lah, sahabat Saban itu sedo wingi iku ditetokne ganjarane. Begitu akeh wong napa niku sregep ngaji." Mugi-mugi kula putra lan panjenengan ngoten nggih, Bu. Sahabat Saban itu ternyata napa? Waktu badhe ngaji griyane paling jauh. Karena omahe paling adoh, ganjarane akeh. Waktu badhe sedo diketoke ganjarane. Nah, makanya pertanyaannya, mengapa tidak yang lebih jauh? Iki teng griyane sinten sing paling tebih? Nah, supaya terus tebih ganjarane kathah, nek badhe ngaji jenengan muter-muter, nggih.